Pokoknya wis Mbak Elisa terus Mbak Ami kok gede mbok menawa wis rawuh ya Pak Camat diatur tindak panggung. Oh ngaten. Siap. Enak bolone ya, Sang? Wonten. Wonten. Oh, ora apa-apa. Tarap belajar. Ngono aku sinau basa Jawa tak pipik. Tak pipik. Sinau basa Tak pipik. apik. Yo, nanti sapa-apa, apa jenenge lagu-lagu barang bahasa Indonesia tak translate. Jadi Jawa. Pamrih ben iso basa Jawa. Masya Allah. Contohnya enten. Nah, aku kan sering tembang kenangan to. Lagu Ebit GAD itu lo ngerti ra? Lagu Ebit GAD. GAD. Coba JDN iki lagu apa? Awak dhewe kudu muda. Lantenan resi. Suci lahir kelawan batin. Delok nang jero. Sadurunge ngomong sikirno bledok sing isih temen blek. Aku sing ngarep kamu gak Pak. Awak dhewe kudu udo. Berarti bahasa Indonesia apa lho, Sang? Kita mesti telanjang dan benar-benar bersih. Awak dhewe kudu udo. Lantenan dan resi. Ayo udo. Mau lagi pengen aku. Aku lagi belajar ben iso pinter translate basa Jawa. Ya kejaba ngono bangsa-bangsa basa Jawa ya dipelajari. Coba kok iso translate coba sak balon kok ada 5 iso. Iya ya itulah iso. Coba. Balon ini basa Jawa plendungan. Balon. Plendunganku enek 5 warna-warna rupane ijo kuning kelawu aping jambon datan biru meledos plendungan ijo der misal atiku banget kacau banget plendunganku kari papat tak cekel Ayo. rapat nah Balonku ada 5. Ayo Sang. Kantun Tresno. Selindro Mas. Oh selindro nggih. Bisa lho. Rina wengi dadi ati Yuh, ya ini cantik, suaranya apik. apa? Bareng Pak kok lurus ya lagi. Lah iya toh. Oh iya Pak ya. Mau nek omongan celewat nembak kok iso cetha ya Pak ya. Kabeh iki kudu diprenake, karo durung pas kudu dipaske, nganti bener. Oh iya pancen kudu. Suwi kulinten. Kulino. Kok kulinteng ya. Pak Lurah harus mesem-mesem. Mboten sah dibatin, Pak. Lah terus batin Pak Lurah kok. Aku dikirim terus nyawer piro tinggal. Jadi budi sementara masih dalam batin. Ya apa batin dulu. Enggak apa-apa, Pak, dibatin. Pak Yubion karo lurahe berarti sama karo lurahe. Lah ya no. Karo lurahe. Tansahku mawang netra jero ati kadung tresno
kamu minum. Lama terus keton terjadi. Mas Ereng, Dawu Pak. jaluk niki ugi dipun rawuhi Kepala Desa Ngadi Sangan Pak Suparni uga rawuh. Matur sembah nuwun. Nimbali awake dhewe wingane. Leres, leres matur sembah nuwun bekti kula. Pak Pani, tetap rakyat ya pas dulu kan. Amin. Mas Lari Sugiono saka Surabaya juga menika. Romo Eko Bilowo juga. Oh, Jakarta. Terima kasih. Bapak Milo Eko Bilowo, Kulon Tosi, Surong Ajeng, Pak Eko Bilowo. Ya. Di mana jawabipun menawi podang kuning dos kuning. Oh, apa? Sekalian dua gitu ya. Sekalian dua. Sekalian dua. Ya, mas Insyaallah Indonesia. Ah, oke, yuk. Thank you.
Matur suwun Mbak Elisa. Matur nuwun, matur nuwun. Sebuah musik